Wes ora modal, ora wedi rugi, entuk bayaran, mulih wareg pisan. Halo Cah, balik maneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dino iki kancane aku lagi rewang ngejob masak. Ngejob masak ning nggone wong lagi HP selametan mbancaki keluargane sing wis ninggal. Ya iku memperingati 1000 dinane Cah. Gaweku dino iki ya iku dadi tukang adang utawa masak sego karo nggodhoki periwakane. Nek bagian sing gawe lawuh ana dhewe. Dadi gaweku dino iki khusus adang sego tok ya Cah. Alhamdulillah untuk gawean ngene sithik akeh tetep disyukuri. Nek biasane penggaweanku bendina ya iku dodolan, tapi nek ana wong ngongkon aku dadi tukang masak ngene iki ya tetep tak lakoni Cah. Lah piye lah wong rezeki. Ngene iki ya ora bendina Cah. Ngene iki kan ya sing ora keluar modal ning entuk bathi. Bathine apa jajal kowe roh apa ora? Ya iku bathi mangan sak wareg. Terus mulai isek entuk buntutan meneh. Lho leh ku masak disurvei karo mandore Cah. Ya ngene iki penggaweanku lek ngejob masak lek wayah adang biasane adang segone sampe puluh-puluhan kilo Cah. Dino iki aku adang entek 60 kilo. Sing duwe gawe masak gedhen iki. Iki mau sing duwe gawe mbeleh wedhus loro. Dadi sebagian iwake wis tak godhog, sebagian isih diceceli meneh. Iki engko ape digawe gule. Kowe doyan gule apa ora Cah? Nek kaya aku ora doyan iwak wedhus nek diko nyekel utawa masak aku ya tetep gelem. Soale sing menolak wedhus iku wetengku Cah, nek dikeki mangan iwak wedhus ora gelem langsung balik. Lah bagianku adang iki ning omah nguri, omah ngarep iki dienggo masak lawuh. Sing duwe gawe iki rewange akeh, dulure akeh Cah, dadine fokus nyupuk tukang masak tok kaya aku ngene iki. Tenang nek ngejob ning daerahku ngene iki mesti meroi wareg, ape mangan sak puasmu mulai sentuk bontot.